biyen ning lakoni pripun gimana? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu Inggris dikira jamak-jamak. Napa yen niku dereng ngenten wong ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah sing nglakon. Lara ati. Dina ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andong. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa ming genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sotoma niku bocah ora ngerti ora ndulung kok mang durung-durungke. Ngerti sotoma niku ora weruh karo kanan senadane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Ah, endah-endah nek patih sengkuni. Ngerti kancane pirang malah pirang-pirangke, malah digejek-gejekke. Petro Kandang Bolong. Kowe aja ngino araku, aja ngecek karo Sotama. Ayo, Begawan Durna tandhi ngono legane atiku. Ah, kowe iso menang karo Begawan Durna, bumi langit tangkep Petro Kandang Bolong. Kuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ra sama-sama penyakit ora. Ayo Petro. Adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo kono kan masuk lekane atiku. Tubrok. Tulung rungokno. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Ya. Dobrak. Nyuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ayo Petro. Kowe ngejawab apa? Kuat nadai Kyai Cunda Manik. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun kemarin. Tubrok. Dobrak. Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembandurna. Iya. Pancen pelot. Ngece karo aku sengkuni perak. Lah sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Nggih, wis tak dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sakarmo pateni ya kena. Nggih. Gagi, arep kowe menang karo Kartomarma, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama. Entuk musuh kowe. Ayo. Ayo Walesan. Petro kowe diantemi kok menang wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe panjenengan apa? Lah kok dadi kowe menang wae. Ayo Gagi. Ayo Walesan. Kowe ngece karo. Kowe ngino karo. Dumeh tak antem ora apa-apa, matamu mlirik. Kok anggemu aku anak pendhita, kowe anak batur. Jantung kok ora apa-apa malah mencicil mripate. Anggep apa? Ayo, kowe malah suaraku. Tuprok. Bahasa melu-melu. Aku gumae terus. Bahasa melu-melu togong laren. Tubrok. Kowe diantung kok malah hahi. Kowe malso kowe. Malso. Tubrok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi kowe diantem kok hahi.
Tuprok das matos. Iki diano malah ya. Eso. Halo. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Kok lara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Heeh. Kula ken males ora gelem males niku matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus sikile tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anakku ngger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok loro banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun slometan. Lho niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih rak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu. Kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mongi kok. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe patutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho, balapan jaran. Kowe ora ya iso mlayu to, engko paman loro tak ajar. Loro atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kali kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun gimana? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki ngledhike jamak-jamak. Napa niku dereng ngenten wong ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah ning lakon. Loro ati. Dene ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andong. Aya kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sotama niku bocah ora ngerti ora ndulung kok mang durung-durungke. Ngerti sotama niku ora weruh karo kanan senadane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Ah, endah-endah nek patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah pirang-pirangke, malah digecek-gecekke. Petruk Kantong Bolong. Kowe aja ngino anakku, aja ngecek karo Sotama. Ayo, Begawan Durna tandingan legane atiku. Ah, kowe iso menang karo Begawan Durna, bumi langit tanggap Petruk Kantong Bolong. Kuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge raja-raja penyakit ora. Ayo Petruk, adu atose balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo kono kan masuk lekane atiku. Tuprok.
Tulung rungokno. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, buku karepe dhewe. Iya. Coprok. Coprok. Nguk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ayo Petro. Kowe ngejawab apa? Kuat nadai Kiai Cunda Manik. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun kemarin. Tubruk. Tuprak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki ngrumun karo Petro ki. Biyen sik ngabari sapa ya. Kok iso ngerti? Pono kawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembandurna. Iya. Oh, pancen Perot. Ngece karo aku sengkuni Perot. Kose to. Sampeyan niku eceran ya eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk bedet. Ya men, ini ora Perot cangkeme. Ini ora bedet irunge. Ini ora Perot cangkeme. Bedet Perot. Bedet Perot. Bedet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni bedet-bedet dengkule atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan pendhita kaya manuk bedet. Ya bedet sampeyan Perot. Bedet Perot. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Perot. Oh, cah adil kae nek mrene ngeje sampeyan nek merono meje kula. Meneng mawon. Nggih. Diem. Nggih. Anggere sing ngece tendiangi sampeyan. Mboten, Pak. Petro. Ayo, mrene yo. Tantangan bedet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur nang padukan kabedetan. Piye ya iki? Sing tak raup sing dipate. Nggih. Gak ketuntu terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken Perot ing Menggar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju rambeto Kiai Perot. Aku gak ya iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula yo klera-kleru e. Ame raupe kok gentan sampean iku ngerti ora nek raup niki banyune bedet banget. Lah. Sampean mandiri kok mengke ndak ketularan oleh kula Perot. Aduh. Ah, gugu karepe dhewe panas wae jajrat. Petro ketiban Kiai Cunda Manik ora jeblok ketemu aja tundang. Oh lah, Bandura kok ngamuk tenan. Nggawa Cunda Manik. Muruk mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo mati tenan ae. Petro. Nggih. Oh diar. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong bola. Gawe geger negara Mestra, menungso apa kan? Glandang nang kono. Kelungkung. Ngopo kok Mas Rono mari-mari adus kono. Tak gebyuri ndas Putra. Sapa itu? Dursasana. Uduh. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mati. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krungu Kartomarma. Wah, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Heeh.
Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, sing Mandura saka kene. Kono Cundamane kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo iki kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak ti. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang. Aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apa nek mujur? Lambingmu lah. Petro, nun. Saka ndi kowe? Saka Ngastina. Lho, ngopo saka Ngastina? Diutus karo Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Wis seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Heeh. Dupandasmu kowe. Anggrana sedya ana Tulung sawan. Kudu kuwi. Iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane nek sing aku tak petake terus ya. Iya. Ngomong sing Ngastina. Ditut karo Abimanyu. Lah ya Abimanyu putus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa wis ana 3 sasi nang Ngastina Ngamarta. Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Mboten ngerti wong ya niku lelu meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Go. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentahimu. Mencintaimu cine aja dilangi. Blok ora. Lah terus nyuwun besok kali Begawan Durna. Lah ya terus Diutus Abimanyu kaya Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho, malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to bangkane Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa Cundamanik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, parus maring cacaran sirtane bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petra kandhang bolong. Ora lumrah manusia. Oh, setan kowe. Wong kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cerai. Bagong ngopo? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora ngerti karo kalimate keparat. Nggih. Ah terus pripun? Minggir wis, Tru. Cundamanik mungsuhe Nenggala. Lah, rame iki. Prabu Mandura. Nggih. Mlika Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan mriki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka pengen mlaku-mlaku arepe piye? Mesti ditamake wong. Iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten ku ya arep namake Nenggala ki ning diadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampeyan nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok yen gulung ditua piye? Mboten nggih. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, Singgahke. Dilebokke. nun. Dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh, nggih. Oh, wis melakonangan kaya ngene iki. Wong tuwa sampeyan iku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nun, sing gawa Nenggala sampean. Cundamanik ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten.
Jadi kula tak takon karo sampean. Nggih. Petro niku sapa? Petro niku mana kawan? Baladewa niku gedene semen iki tau tate diwong karo Petro. Baladewa niku iso tak diratu mergo labuhane Petro. Baladewa iso mukti awi bawa Cakrawati bau dedom niku mergo labuhane Petro. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petro, sing arep gendak sikara karo Petro, sing arep minta Allah karo Petro, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petro nika ya gedhe labuhe tumrap negari Mandura. Petro menika ya gedhe labuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petro padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan mateni karo Petro? Kula mengajeng mateni lampune Petro kok. Mboten Petro mengajeng mateni lampu ngarepan omahe Petro. Lah kok dadak kok cundhomane? Nggih namung kagem giri godho dhateng Petro kemawon. Anu mobil arep cepet celana Petro. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo Bali. Bali mboten Bali sampean gawe resune Baladewa. Kula teng negara Mestina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados kono negara Mandura tekan negara Mestina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Napa kira-kira bukan tular wani karo Baladewa? Langsung kan bangsa. Saiki kowe Bali, nggih. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lah utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe kuwi golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngecece wektu to. Oh nggih. Mangke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu dangu kula ken matur pripun? Omonggo yen to Abimanyu kon pasake perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep pemimpin derajat ing Caplekna kawan batur nanging kae Dewa Ngijawantah. Kae dhisik Sang Hyang Bathara Ismaya. Moga Semar ora ngerti menyang didulungi para Pandhawa. Mula nek nganti Semar iso ngandhake menyang ndi lengkahi para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten ming Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar, pancen Semar niku wong ampun tenan ya, Kang. Oh iya, ta kok. Oke. Ya. Sing ngintip. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki matur sembah nuwun. Ya le mulih ya. Kula tak matur Ndara Abimanyu. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik ono kan Petro.